moncar panda moncar
Ndak sing teka. Campur asu. Mes. Inyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Operator son be urung melu jawab kaya udah wong muslim apa ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Konjuk semelatur kagem para werda, para sepuh ugi kasepuhan. Para pilenggah kakung semawana putri ingkang tuhu kinurmatan. Ugi kagem Bapak Ibu tamu undangan ugi ingkang kawula hormati. Mboten supe katur ugi kagem Bapak Hajat utawi Ibu Rasini tiyang sak kaluwarga ingkang kawula mulyaken so kadang besan ingkang mijil saking tlatah dukipun Kali Kumbang RT setunggal RW sekawan Kelurahan Donorojo nuninci binipun Bapak Lasimin dalah Ibu Tri Mulyaningsih ingkang kawula hormati. Mboten supe kagem bebondeling desa kinarya songsong agung ugi ingkang tansah dados pangayomaning kawula dasih nuninji Bapak Lurah dalah sak pamong prajanipun sak lembaganipun ugi sak organisasinipun ingkang pantes namping saking pakurmatan. Langkung ugi kagem pinanganten sarimbit nuninjih Nona Febri Cahyahandika dalah Denmas Teguh Pujiono ingkang bagya lan mulya. Kadang werda kadang taruna sutresna budaya ingkang pantes sinudarsana. Sepindah monggo sareng-sareng tansah manekung puji. Ngonjaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti kang kawasa, Gusti kang maha welas maha asih. Sayektos Gusti Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Awit saking sedaya kepareng sopalilahipun kawula sedaya tesih saged nderek kempal pepanggihan wonten ing adicara punika kanthi wilujeng tanpa manggih alang satunggal punapa lan boten supe selawat salamipun mugi tansah konjuk atur dhumateng junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang tansah kawula tenggo-tenggo berkah sosawatipun terutami benjang wonten ing yaumil kiamah. Mugia kawula sedaya gegolong dados umat ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun wonten ing dinten akhir utawi wonten ing yaumil kiamah. Amin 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 ya rabbal alamin. Kapareng aturaken sugeng dalu sugeng lelenggahan kagem pramong tamu sugeng pepanggihan ugi kalian kawula para kadang New Arista musik ingkang pidalem saking Laladan Gandul RT 3 RW sekawan desanipun Glempang Kecamatan Mandiraja Banjarnegara. Derek marasowan deraken sesepuh kula panjenenganipun Denmas Bagus Meung ingkang kepareng minangkani timbalanipun Ibu Hajat ingkang katemben netepi darmaning asepuh
mala kramat kang putra putri kinasih sepindhah ngaturaken matur agung ing panuwun awit saking timbalanipun ing mangke tinanggenah ndherekaken adicara punika kanthi atur lelipur rupinipun tembang-tembang ing mangke wonten tembang Banyumasan campur sari dangdut lan sapiturutipun ing pangajab sowan kawula sarencang saged dipun tampi ing mangke lelipuripun mila saking menika monggo gegancangan tansah manekung puji nyuwun dumateng panguwasanipun Gusti amrih kasembadyaning sedya kanthi sareng-sareng hanglesan bismillahirrahmanirrahim ing pangajab purwa madyawasaning manggi manggya karaharjan tinebihna saking rubeda lering sampe kala sepindhah malih kandhatur sugeng lelenggahan sugeng nyawiji ugi sugeng hang resepi pasugatan kang sampun samapta nuwun kula nuwun